Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Suro Menyo. Hai hai. Ya, kali ini yuk guys bakalan apa? Jalan-jalan pemirsa, jalan-jalan sore sekali-kali. Ki kapung Menyo ora les, ora ngaji. Tapi ku latihan-latihan terus sampai kesel. Sampai kesel juga, sampai bar kuingko nek wis bar nganu yo lagek gak latihan nek nane siaga. Terus semut jajal. Nek nane siaga. Latihan terus sampai jam setengah siji sampai jam. Saiki latihane kadang sore, kadang bengi, kadang awan. Wis poh karek kono, karek bu gurune pemirsa. Apa dinggo Bu Evi ya? Bu Epi. Epi, ora Evi, Epi. Mbak Epi. Mbak Epi. Apa dinggo acara recepan? Apa? Karo pengajian. Kelulusan wisuda pemirsa kelas 6. Wis kita bakalan sore-sore golek angin. Ambek Monyo, ambek ayah. Nek gelem-gelem pura bakal mangkel aku pemirsa. Wis ayo. Anu. Ayo ya, apa poli ciri ngono. Ya guys, kita berangkat. Cepu, dadah. Cepu ciri jo nek cepu nek gak. Nek apa nek anu, Jonegoro. Yowes. Pone Solo. Yo. Yowes yo, let's go. Oke guys, kemunya sore-sore jalan-jalan. Gonya jalan-jalan. Mah, weh, weh mah. Mah ngeterah. Lo mau ngeterah pemirsa sini. Anak yang mau olahraga sama ayahnya. Wih, siapa? Main bola sama main poli. Tak masuk. Ini nyeter ke boknya jalan-jalan ke pantai sawah. Pak. Lah masuk. Masuk. Jadi mau jalan-jalan ke ya lo nalo. Di pantai kecil pantai. Halo. Lor. Perkebunan padi sawah. Yes. Terus kita terlanjut karena pemirsa yo nek tekan. Sore-sore ini tidak sama yang tak jadi. Dan ini tapi rame aja nom-nom lho. Bodo ngopi ya bodo ngopi. Oke guys, look. Apa? Kayak kone lo ya warna baturnya ya. Kolor. Nanti rek tuku, lagi tuku sosis itu karo jaluk korek wong. Kayak nong-nong. Jo kok. Aku sosis pora. Ayo. Walah pemirsa dulu sore-sore. Ayo. Ayo apa? Halo, mau kita ya sih. Di. Ora. Ayo. Mbah, dari shooting, Mbah. Beli apa kamu? Kayak itu apa? Kalau ayah tuh nosek kok uang kau apa nyumet korek? Ayah dandam aku kok mah? Jadi ngetani ayah. Ngetot no. Bicara itu bicara omong tuh juga paham kok pemirsa. Yuk. Halo, karo tuku anu. Sosis. Tapi ayah kan. Halo sosis bakar sih seh kono kita. Masih aku. Sik ta delok sik ta. Sing disrotengin di delok. Terus tak maku ta. Kalau pentalnya. Lah kayak bakso bakar. Tuh bakso bakar. Rek bakso. Nggih, bakso mboten bakar enten. Berapa satu? Seribuan, monggo. Seribuan, nganu. 10.000. Pedas manis apa pedas kali? Pedas manis 5, pedas dengan 5, oke. Siap. Siap. Omah ki lho, terus ki ngirene. Kok kenal ae? Yo yo yo. Lek wong dilek jenengan? Kula wong getas. Oh, getas mriki mawon. 1.000 pemirsa, murah
dan dilarisi pokoknya enek neng taman alun-alun di lek Jepang. Niki nggih tiang. Oh langsung niki sampun. Oh ini punya orang. Lah yo mangkane aku tekok. Niki ngene. Sik ngenteni pemirsa. Punya orang, guys. Yo nyo. Karo beli apa? Es teh. Es teh kalau tuku ning kono. Iki apa jenenge bakarane langsung areng pemirsa apa enak. Enak rasane gak kompor ya, Le. Alah coplok Le siji. Apa iki 500-an. Foto tanggane pemirsa lho, eleh ngeri. Berbayaran guyu-guyu, guys. Iyalah. Ya ora. Untuk traktiran. Alah, gak masuk. Ayo nya sini nya. Wes lah aku rene, Le. Ayo ben omong-omongan bateri ya yo. Kene lho kamu susah kini. Susah iki lho kene, Le. Tepung bakso bakar. Nanti, Ayo, cingan, cingan. Tak datang. Iya. Dek nane pater luru nenek nenek. Nenek ini? Masa? Mau barongan bunyi bunyi anak tangga sini. Aku tak rara. Awet dulu nene yo. Iya. Masa lupa kamu? Lali. Lali terus, tapi Penek apa ini? Gak roh, jadi penek barungan. Jadi lek mang. Masa? Jadi ini aku juga roh, guys. Sisa kono dek, ayo dulu sisa kono sik dek. Sisa kono lho. Pemangan. Ya, semangat sik. Gak ayam gak buat celuk? Ya. Gak roh. Iya, mau kisih pedes. Ini manis, Pak. Ini pedes, dek. Ini manis, pedes manis, jadi ayah anu ketok kontrol sebentar lagi. Kayaknya aku mau pengen sosis. Dari lah ketok. Kontrolku. Di mana sih? Enggak lah. Enggak kayak rasanya. Di? Enggak kayak. Kayaknya. Enggak lain kebakaran lain. Total 1.000-an. Enak. Oke, mang aku mbok dhuwit 100.000 tok to, Kang. Sembel. Dadak mang. Pak kula iki. Pak ndi susu? Masuk. Lah terus? Lah kok piye? Mangkane tak kon beli aku wae, Mang. Halo Dik, ini paringi ya Dik? Saya manis. Ndan. Ila Dik, diparing kakak. Oh. Dan engkae nang ya. Heeh, ngalih ring kono ya engko ya bar ki ya. Nek tek kae main. Lah iya mangkani. Nek mangan sik. Karo aku. Ojo leh mangan sik. Wah enak guys dulu dah. Tanggaku kalau mau beli 10.000. 5 manis, 5 pedas. Piye ya? Piye rasane nyo? Ah. Apik wis. Enak. Jadi, enak rasane. Ndak 5. Heeh, siji 1.000. Buanglah sampah pada tempatnya. Ayo, buang. Buang dulu, guys, sampahnya, guys. Delok sik kuwi iwak-iwak sik ning kono. Halo iwak-iwak ngene. Iki iwak sik pemirsa. Enak, dilarang masuk kolam. Enggak kolam. Kolame pemirsa. Enak ya, tak kira enak. Enak no, kondone enak kula cilik-cilik wae. Oh, brudu iki jenenge. Heh? Heh? Iya. Oke, iwak. Berudu. Buat sik sampah ning kene. Tak enteni ning kene. Berudu pemirsa jere munyu aku dhewe juga roh kecil-kecil jenenge berudu. Ana iki.
ojo. Ojo. Masak ngono. Pecir sapa? Besar dek sembrono. Kau kan kak no iki ciri pemirsa. Kau makan amat juga aja. Ojo. Bahaya coy. Rame sekali nek sore. Nek sore adem kowe. Kae mau nyombok sampah ning kono, guys. Yo, keke cepet. Oke, kowe kok roh jere sapa iki mekan? Lho lak pindik nane nek mosok jajal. Engko nek rusak disoneni lho kowe. Lah iya. Yo dong eh. Ganti lihat sing kono yuk. Iki foto-foto. Pecah nom-nom, guys. Foto-foto anak muda di kemah yuk. Cah sekolah kemah. Lah iya. Ya. Elek iki sekolahan di le sing kemah. Sekolahan pundi iki? Mboten ngerti. Mboten ngerti, gak ngerti. Kok enak. Enak. Ngapa? Lahan lahan. Kemah. Oh, kemah pemirsa. Le bak-bake. Tak ndelok aku. Enak ketoke. Amit. Amit. Dari sana. Oh. Tinggal kemah yo penak. Sampai nek kemah nang kene yo Bu Guru kandhani. Bu nek kemah di sini aja, Bu. Di sini nang ndi? Nang kene delok lah lho, Pinuk. Yo. Pemandangane kono sawah-sawah, guys, delok iki yo. Ya. Kak Pinuk. Yo nek gurune ape kemah. Duh, jelas kemah. Jeng. Yo nek kok kene delok pemirsa. Orang ngasih ya kemahe nang ning dhuwur gunung kok. Maneh. Jerene kene nangane apa? Loh. Ke sini yuk. Piye-piye? Jerene, kene kamu sini. Kemahe kudune turune jam apa ki jenenge? Nggih. Tangine jam 3. Yo. Wong-wong nganti mencari jejak jam 12 malam bareng nek kemah. Mencari jejak apa? Golek jejak ya le ya. Rumah mana le? Iya. Jiken. Omah Jiken. Lah sini naik apa? Numpak motor ambek ibu ayah. Jiken ndi? Jiken yo Jepon kono, guys. Jepon. Heeh. Eh, atuh lho. Siaran pemirsa ya, kita break dulu ya. Oke, guys, gitu. Selamat datang di Parak. Halo, cerita-cerita tidak telah menipu. Tom, Tommy, let's get. Eh? Isen, Isen itu kerasa, guys, tak Isen, guys? Eh? Monyo isen pemirsa, wis ayo pulang yuk, wis sore yuk. Layae mandi yuk. Piye to kuwi kumpung mbok terak lho, Nyu. Walah banget tenan anake wong. Nah sini. Ayo. Oke, es monyo lho. Kita ngarep, nek ngarep piye ini. Ya udah salto-salto nang. Tanggaku ya salto pemirsa. Wis sakit iki. Duduk ale. Ya mulai ya. Ayo. Sampeyan rene kok. Tak tinggal lah ya. Lha kowe kontake jalake mau kita terobature. Lha yo. Yo kok. Tapi slot sore, slot rame pemirsa. Agak padha teko. Lha sore. Slot rame kok slot sore. Bengi malah rame. Ayo. Rame. Ayo. Ayo. Kita pulang besok kesini lagi. Lah. Pemirsa ya, kita pulang dulu. Tanggaku klo, wonge.
tok koncone bahagia selalu. Warung kalau ae. Iya wis ora. Warung ngono wae kok. Kuwi koncone Arifin cah. Yo, mantar ngomong mau. Dek ingi Arifin bar kok dene. Iya, bar sing wae ta Arifin juker kok dene ana. Yo, kita pulang. Oke guys, wis tekan omah. Yakin dek mate. Kami nak apa? Di tradisi kan Joki, tak warung ini. Wis ngerti. Iya serem, masuk ora. Terus penendi iki? Eh? Penendi? Poli dong. Balbalan dong. Ya wis nanti tutup. Wis Joki selang hari ini. Jalan-jalan sore. Ke alun-alun. Alun-alun di jangan lupa subscribe lonceng dan like, comment, dan subscribe. Selalu di-share sebanyak-banyak di bawah iklan ke skip dan terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Eh, ya. Iya, dadah. Hush. Tak kurang ikat deh. Main bal kalau. Hush.